Wis panggah petok mania. Jawarane iki Pak Pecong. Klakson gun, gun klaksonen, klakson klakson. Tak perlu kata-kata, yang penting bukti nyata. Bakul somai. Iki bakul somai. Busana nepelek. Kunci roda kae. Supir Gun. Yo. Ora iso, Mbo. Ora iso. Master Glembo, ya Master Glembo, Master Gepeng iki. Ngapa tanggulan ini mbok tumburi lho. Gedan iki lho. Motane wong kita lah. Pantes. Hei. Minyak. Kabul tok sing ora ndelep. Jancuk. Terus digaya ngono lho. Gaya banget yakin. Mentang-mentang lolos dhewean. Kleng kleng. Semangat urung to. Yo. Urung-urung. Ayo, maju. Maju. Oh, apa? Orang ni supir ya, ngarang. Orang ni supir ya, mentas dewe. Mantap top. Namanya jalur tetap. Hei, supirnya urung munggah, mbok tarik.
Kata kira kabel ngene mobil. Napase njaluk ngopo iki? Pindah nang Grand Max. Dolan ge mobil. Ayo.